Anu tak tukokno bakso. Iki nek tuku 5.000 to. Yo enak. Iki assalamualaikum guys. Sesamo. Iki masuk ning kanale anak wedok. Enteni sik tak tukokno bakso. Kok urung tak tukokno kok 10.000 aku bar entuk dhuwit nganu dikeki bu guru kanca nganu kanca sekolah zaman dhisik. Nek sing sekolah aku sing dodol. Aku melok. Melok. Elok, Oke. Mbah. Apa yo iso nggo bocah cilik? Elok, Mbah. Iso nggo bocah. Itu Mbah, itu oke. Itu lah. Ini lampu merah kok. Ini itu lah. Ning omahe tak tukokno kok. Putih kendek, Nduk. Nggo cah cilik kok. Ning omahe tak tukokno. Nek sawan iki. Iya. Wis sawan. Lah kurang mandus war. Ora kelingan. Tak lagu aku nganu kok aku senengane anu iku lho. Kowe. Aku nek bini ngono kalau perang karo sukepet ngono lho karo gendenge nganu karo apa sing palaran karo. Aku seneng kae. Keparat murang toto tung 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 dendlang tak ngono kale bini lakone. Melok to. Yen nyata satriya priyangga lawan tanding karo ira. Yae yo yae yung nemae kok. Ala mboke. Ning Indomaret. Tentengno. Tuku bakso to. Pan kono sekali-kali Moh kok aku mong aku nganu kok aku bolak-balik kuwi bolak. Ku mulih tak tuku loro 2.000 anu 5.000-an. Bakso enak dipangan ning marung. Moh aku tuku bolak-balik kok. Didone Pak Amro dono. Anu tak kuwi lampu merah. Kemelok. Mangewu tenan po ora juga. Coba kosongan, Nduk. Aku wis tuku bolak-balik wong kancane ya kosongan ku ya bareng. Dadah. Kulo 5.000 enak kok kok bakso nih kok 5.000 aku. Bendino kan tuku pangan kono kan ora rasane jajal. Wah, pedhot serampate bab. Ada aku udah petak gitu. Jan Asli. jane ya isih apik cuma petat ngono ae. Marah-marah iku liwat kok liwat. Ondi Mbak Mang. Hah? Ondi. Dodol apa ora ya? Lampu merah itu lho, lore Indomaret. Otak kore anyar kok. Enak. Ambil ngene Joko enak kuwi sampeng. Aku mendina tuku. Ambek ning ulun tak tekono. Enak itu enak. Nulung piro larang kok. Oh, niki kene 5.000. Ya padha enake. Dodol iki duit. Itu karo lengganan kowe zaman sekolah wong iki. Eling terus kowe saiki megah aku dodolnya 5.000 kok tuku es tak ono bakso. Oh, bolak-balik aku ning dalan iki dikeki. Duduk karo bocah-bocah. Yo wis anak duwe nganu kok di putu. Duwe anak di putu. Kae to. Iya. Nang wae bungkus nang. Apa nih?
Maksudnya iki lho, ning kene lewati garis. Oh, Ya Pak no kayak maraton ae. aku merah ning kono. Isen aku. Ora apa-apa. Wah kayak minta kira dari kita bisa. Terkaitan. Oh, cintanya. Cintanya. Yo. Neng Jo. Akhirnya kayak di Maret awet bagai no. Kata sebutnya kayak di Maret. Surah sandalan. Itu tak kowe Pak aku. Masuk tekno. Masuk tekno. Ini kagak gitu. Yo ben ilang kok iso. Alah juga motor sapa ning kene iki lho, radu blatung iki ora enak motor ilang. Ele ngapusi kalau kancaku motor ilang. Di street. Omahe gerbongan malah. Anu, Kutawan. Biasanya kayak lo wedok. Ini aku nek gua melayani BPJS. Nama iya. gua BPJS saged. Nganu ki, saiki nganu ki Mas. Aku sehat iki dadi paten karo mentah. Nek khusus bakso gak? Iya. Aku kan nganu kartu sehat untuk orang mentah ki lho. Saiki dipateni diketok enak apa dene kon bayar. Ya iku berarti dianggap wis mampu. Berarti sampean dianggap wis mampu. Ya, Ya. Tahu sih. Oke. Pateni dene kartu Iki baksone pemirsa ya. Solo musim berarti ya. Tambene mau. Iya. Bakso 5.000 iki mergo pose 5.000 sing bayar pemerintah. Oh, akhirnya 10.000. 10.000 sing 5.000 ditanggung BPJS. Alah mentah kok apik men iki. Nah, makanya baksone 5.000 Samarinta. Desa itu 5.000 ki yo isih enak aji. Nah, enak tenan iki aku ki anggere awan yo sering mengko rene. Nggih, Pak. Ya dirasa saya. Iya, nah. Aku enak rene. Ya yo enak kok. Kamu timbang gone Joko ya akeh. Lah murah kono apa murah kene, Pak? Murah kono apa murah kene? Anu masalah murah ki yo relatif, Pak. Sing penting rasa. Bojo aja nek rasane ora enak yo. Nah, Wah, to mare-mare iki. Pun matur nuwun. Iya, Enak. Lokasinya di samping lampu merah, sampingnya bakul es degan kelapa muda, bakso. Lampu merah nggih Maret menawi nih, panjenengan Bandung. gadah arta 5.000 rupiah wis iso komyos mangan enak bakso yang sudah punya nama setan di mari-mari iku 5.000 lho pentol wis disebut pentolku. Itu nek candolan. Ora ning Maret ora. Eh, Ning Maret apa tuku apa? Mah, ora ndek duit. ora nek duwe wis nyeker kan aku. Alah, alah. Wes. Wes Pak, wes ya mulai. Ning Maret aku ora kok. Ora. Mulai. Cari es krim. Wes, enak. Ya. Mudik ku 500 aku gone. Wah, padha kerene ning hidup. Wes. Nah, ini iki. Bensin. Untuk pirangan pirang detik. 9 detik. Wah, corong konten nongko sing tak kontene mangan bakso murah rasanya. Wuih. Iki tak tukok mae supaya kowe roh rasane. 5.000. Enak sebab aku nek gak enak ya mau tuku. Ya sok kita ndak tukokno. Mau aku begini tuku kok. Aku
tuku tak pangan dhewe. Kadang-kadang ya ngono iki ya eling ngomong. Biasanya gak ning kene aku tuku ning kono ngulung. Iki lah rekomendasi tak jajal enak tenan ora. Minggu sik muser gak. Yuk. Wis. Anterak. Minggu angel kok. Oh, arep lebokno montore ning Indomaret. Waduh. Belas. Elon. Oh, cintanya. Apa nih kuwi? Ada orang video. Jauh. Ada yang gede. Jadi 10.000 kok arek-arek masak permatane apa iki. Oh, wae. Aku mah. Mama. Aku mah lagi bermangan. Aku malah lagi bermangan. Aku nunggu iki pilek. Mati kuwi. Apa nih? Ora ana sing kenal aku ya. Kabeh do ana do ya nom ya tuwa sampai dia nang hutan kelang itu di syuting jam hujan itu paling ben lagi berendang untuk hobi wis mulai kuwi wis wayahe mencuti jadi wayahe juga itu ada sepedaan rasane goong ora Campur. ana setting Halo. oh gimana ya channel lembok ya oh itu loh kayak atau ya nganu tukar pentol kuah bakso are nganu jiko jiko mangkok ngguri kayak kono wis kayak kena wis jiko mangkok di jiko wah enak dilah tiwas ora tak tukokno ayo Kartu mbak aku tidak. ya wek sedok loro piro Syutingnya iki lho Pak. Aku mau kokok. apane wong rokan kok ngokol Ya lah rene lah batu mbak aku lah. dil batu nganu dil iki lho Ambune enak. oh ngemak paling yo sae tok kok iku dimboe iku ambek dilaw loro Mes sepur tuku sepur. Iki make mbek pake. aku wis ndenger iki anu kowe iku Rene lah. iku lah thank you 5.000 enek pentole gede. anu sekian dulu ngono lho nggih kontene Oke, sekian dulu pemirsa yo, lanjut konten situ eneh mangan rasanya.
Wes, mulai jiro. Burung, masalah nih, anu mau ditutup tutupannya. Tutup. Cukup sekian pemirsa ya. Nanti apa tak review iki rasanya koyo piye di konten selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.